Ore sang Ramandaya Madya yang sobuncang romo. Ajar wening musik pangane kono. Uti gawing kini sepuh kinarya liru utawi ijol negara Ngastina para Pandhawa den paringi wujud bumi merentani ingkang sinebat alas Simbar Maruta. Kinan hamba bati kinarya hamba negara. Nalika samono Sang Haryasena wis tantub taliwanda sigra jemangkah marang alas Simbar Maruta ya bumi merentani. Mbak Bati alas kinarya kamukten kadang-kadangira para Pandhawa sigra hamlumpat Sang Bratasena sakumpatan sajung sayujana pitung pandhegel. Lampu ra ketok lampu yo. Eta. Mobilnya di mana? Mobilnya di mana? Mobilnya mau diantar. Oh. Oh, lampunya ra ketok. Lampu buka no. Lampu. Lampu. Anita. Ore sang Ramandaya Madya yang sobuncang romo. Ajar wening musik pangane kono. Oh, oke. Mila putra sabener hari kowe ala Indiana Satria gagah prakosa godhek wok Simbar Jaja pating brantong sing dadi otot bebayune. Iya. Mara bagi ngaku sapa jeneng uyah bagus. Kowe takon karo aku. Iya, aku takon karo kowe. Jenengku Bratasena. Bratasena. Pancen bener. Kowe lah. Kowe sedulurku dhewe di. Tahan ngomong menit. Kalau udah. Ya.
Kita jalur tujuan kok. Enggak. Apa tak jalur? Posisi Simban karo kabeh kok andane tak sabar tak sabar tak. Kamu. Kere. Kene lho jejer. Panas berarti. Ayo, Apapun kakek kok kita lagi, kamu kok kowe bakal tak rangkul. Aku durung tau weruh kowe. Kowe ngaku aku selawase urip ora duwe dulur sing kudune kek. Anane aku ngucap kowe kuwi dulure ana basare, ana seno. Basare opo? Pancen bener. Kowe karo aku kuwi dudu tunggal bapa biyung. Nanging sedulur tunggal Bayu utawa sing angkat minangka dadi putra sesane Bathara Bayu. Yen pancen kowe ngaku sedulur tunggal Bayu, mbok kaki kondo putra Bayu kuwi cacahe ana pira? Kowe lagi ngetes karo aku di mbok kaki kondo. Ya. Sedulur tunggal Bayu kuwi cacahe ana 5. Sing sepisan yo kuwi ngopo kuwi wujude alboko utawa gunung ingkang bisa lumaku utawa lumaksana. Ewa dene sing angka 2 wujude dityakala jajang lego. Kuwi wujude buta ewa dene angka 3 ya kuwi ingkang situ bondo. Kuwi wujude gajah. Ndungkap angka 4 ya kuwi atoman kethek putih ya kuwi iki. Sing tugas yo kuwi kowe nyanyi Bratasena. Kakang Roman iya Yai. Itu. Oke, tukang syutingnya. Kakang Anoman beti ukatur. Ya dhewe gak nampa kok sik. Saiki kowe wis tanggap yen tok aku iki kakangmu, mula aku bakal takon. Kowe arep menyang endi nyanyi Bratasena? Aku bakal iku muju ana alas merentani ya alas Simbar Maruta. Alas merentani ya alas Simbar Maruta. Pancen bener perune. Aku arep golekne kamukten sedulur-sedulurku para Pandhawa. Papan sing wingit, papan sing gawat, papan sing angker arep tak babati. Arep kanggo papan panggonan sing indah. Yayi, yen to Yayi ngerti mbok menawa alas merentani kuwi papan sing wingit, papan sing gawat, kudune Yayi Bratasena luwih ngati-ati.